Karpe iki ya. Oh, nonton. Sesuk-sesuk nek apa ngarep bodo iki nek burungan bonggol kok jumbo ayahi to to ini beneran duwe, tapi kan ya panase koyo ngene kok malah dhewe kawanan kok terakhir. kan arep bodo wis mepet, wae burungan rumpuk bonggol kok jumbo ayahi. Dadi iki jan wong mepet kok nyapo-nyapo megawe apa nggo arep bodo yo engko bar-bar bodo to. Ayo ngono koyo. Ayo. Kon numpuk engko kon anu to, kon mepet pinggir iki. Jurang kene iki dadi iki kok kan arepe wong nek diluku bendeke gak nyisih-nyisih mepet rono. Mepet teng kene. Oh, mepet kok pinggiran kene iki. Oh, alah iya. Aku tak anu sing ngesor kono. Ya. Nanti gue tapi yo aku mun aku antar utang iki. Masih uang ini. Cek klien rasanya. Aduh. Gosek lah. Iya. Ngarep bodo kok. Ora di duit lek pemone ora anu ya piye. Karpe iki ya.